ben gak ngantuk. Suara wedok ngono lho. Gak wedok-wedokan. Oh, nggih Bapak. Matur suwun ya Allah ya. Wis diomongi. Mek sing metu iku sing ayu dhisik, lha kok kondisi kok. Berarti aku Burak. Burak, metune kudu keri. Keri. Ya dibaleni maneh. Wis kate dibaleni kesuwen. Iki yang ngene kebajut panitia iki. Nyancangke dukure njukuwe ya apa iki. Ya ngerti yang ngene iki cek awet sampai buyar. Awet aku sing nyonyor. Nggih, saderengipun dalem maturaken matur suwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe dalem maturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya bapak-bapak panitia, ibu-ibu matur sembah nuwun. Ugi dalem maturaken sembah nuwun sanget kagem masyarakat Kacangan. Nggih, leres nggih. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang. Lan mboten supe dalem maturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek wong pitu, kancamu tok. Iya kancaku iki kok teko Trans Jatim iki. Seje mek Mami Okta sing salam. Nggih. Kene sampe moro seneng jawab kabeh. Gak sama leak lah, kadoan moro seneng niku. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Ugi selamat sedaya pamong desane. Ugi konjuk selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sik ta lah, sik. Ngomongmu awal manglak sing ayu. Wong ayu iku lanang apa wedok? Wedok. Lah awakmu iki suaramu lanang apa wedok? Jeblas iki gak tak kempit iki apa? Ya njajal kempiten. Lho. Nah, suarane dicoba. Dijawab sepindah malih nggih. Suarane dicoba, cilik. Dijawab sepindah malih nggih. Nah. Neh, dijawab kaya banci kepidek aku. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur konjo dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Matur sembah nuwun donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. amin. Dalu menika yuk diliput channel YouTube yang kata sangat. Nggih, Mas Dion channel MKD saking Mojokerto. Ugi setunggalipun kirang pirsa nggih kula matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Mriki kerja bareng Budi Wijaya TV, wonten ludrukan, wonten film komedi, ugi wonten apa yuk? Campur sari Deliwung Anti Galau. Lan pilih jenengan pengen pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur, monggo dipun pirsani ten channel YouTube Gundul TV. Sepina malih padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari tepriki. Audione Mami. Napa? Audione THJ duel bersama Intan Audio nggih Mas Jono nggih. Nggih Jeduke Kota Benjeng. Lightingnya yuk. Fortuna Landing idolane arek Jombang. Ugi konjok matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Terutama pasukan Lamongan Tikung, sahabat Budi Wijaya Pamotan Sambeng. Terutama nggih yuk, terutama sabu saking Mantub Cak Kasiyadi sugeng dalu. Nggih, ugi mboten supe sugeng rawuh kagem penggemar setia saking Segodo Bancang Tare. Sugeng dalu. Ugi Abah Kusnan, ugi Bopo Kuswanto matur sembah nuwun rawuhipun
Umik saking Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Tim pedot jalur langit sudah hadir temriki pimpinan DKJ Suud Sugeng Dalu. Matur sembah nuwun rawuhipun ugi saking Tran anak lanang Jatim matur sembah nuwun rawuhipun. Saking Mas Akbar, Mas sapa maneh mang aku ya lali ya. Mas Bagas matur sembah nuwun. Padha mara kanopi Sugeng Dalu. Nggih. Ket mangkok jambu alas ya pegel aku, Mas. Sopo sih? Iki lho. Gantine jamian iki bengi iki ra teko iki. Jamian mati ganti iki. Dawar Brayu matur sembah nuwun rawuhipun. Saking pundi malih ngarus teko ngares nggih matur sembah nuwun. Oke Mbak Fida Mas Pompong matur sembah nuwun rawuhipun. Oke Mami monggo salajengipun acara bedayan Sekarsari masih bersama duo Gibas. Siap-siap DKJ Suud ambil anakku lanang ganteng, anak lanang ngontong gondrong. Ayahku ku sedempel cagak. Ora butuh kae-kae, butuhku nyambut gawe. Dari mana datangnya lintas, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Sepindah malih matur sembah nuwun soane para rawuh para warga ing atau pemirsa di pagelaran akbar Budi Wijaya. Ben gak kedelarung yuk. Adike diceluk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella dan Ning Adis Arista. Sugeng rawuh wong bagus. Akeh baju biru matur sembah nuwun. Ojo suwe tak tuthuk lho kon. Oh. Lah iya, wis kaya kemiri. Yo. Suka teki lak nyolok mata mula kerinting ombok godhonge gerong mesti aku melok riko aja kok keting kaya bojone Adis kalipun Mbak Bella sampun rawuh sembah nuwun Mbak Bella Senggawati. Nggih. Nggih. Si cantik jelita Ning Dias dan Ning Rani Asmara. Jare kamu luri pote rina wangi bingung bojoku gak boleh Yang Semarang mampir kos-kosan wes kadung
sing tak tresnani duweke wong. Sing duwe swara emas ning Sanana Disco Hanifah dan ning Marsha Aulia. Kok adek Hanifah barang? Loh, wis ping pirang-pirang terop kok gak ero iku piye, berarti ya gak tau ngrungokno sampean. Rombongan tim pedhot jalur langit, anak lanang gondrong. Otong gondrong. Yo. Yen ngetan bali ulun diwasedan kurung kelakon Nandur dhewe ning tengah dalan nyambut gawe golek sandang pangan nek rembeye akeh kacange senajan tuwe aku akeh sayange. Sabaripun Mbak Sanana Disco kare Mbak Marsha dipun lajengaken ten mriki Manise Jawa Timur ning Nyantika Dimasari dan ning Putri Agung Sedayu. Agung Argopuro. Sugeng rawuh grup PT Anggrem. Oke, mboten supe dalem aturaken sugeng rawuh kagem Abah Kusnan. Oke, Bapak Kuswanto. Selikur dina aku kangen penoga rumangsa. Nek nang coba mampira sengon lemangkenan akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sabaripun Mbak Putri Jaya kali Mbak Yanti Karokaya Sing duwe horeke Jombang ning Ika Rempong dan ning Kiki Amelia. horeke situk lagi ibadah. Sugeng dalu Bu Menik kali abahe pentungane kudu horek lho iki Mbak Amel. Idul tiba sedan kok ora disusul Mbak Ika kali Mbak Amel langsung kemawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Iki tak kei parian gawe tim pedhot. Tak kei parian lho ya. Sawerane tambah ono kok. Fikum kali Mbak Yuni. Si pemain. Ono codot kok karaoke mula tim pedhot ya pancen oke.
Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum dipun lajengaken monggo. Pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Edul, aku tiwase maju. Semanuwun sabu mantub kali padha mara kanopi, ugi cak kasihati sugeng dalu. Di belakang ning Titin Subayu akan saya tampilkan ning Endang Sukentut dan ning Mariati Sudarto. Ayo senggakane sing mantep. Sabaripun Mbak Marimar kare peranan penting dan juga pengreman asli Budi Wijaya ning Rizky dan ning Sartini. Senior-seniornya Budi Wijaya ning Yayu Karmala saking pundi mami? Saking Lamongan. Ning Mary Sudayat saking Mojosari. Ning Irma Arifin saking Jombang. Sugeng dalu.
sabu kacangan pancen oke. Gimana kau kalau mau sedaya seniwati saking keluar ke dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben gimana kau Bedayan Sekar Sari Blender mengguri langsung ten Mas Jono masih bersama Delewong Anti Galau dan trio Irama Jos THC Audio Intan Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang Sumonggo. Tapi kok mengena di hatiku. Hatiku kesiksa loh men. Sing duwe Trans Jatim lara men. Ugi sing duwe tim pedot jalur langit DKJ Suut. Trans Jatim sembah nuwun ditunggu maneh. Ayah
Tersisi hadir sebangun matur semanungun nih sehat selalu pasukan tersisi jalur Jatim matur suwun ayah tersisi Trans Jatim ayo arisan terima kasih setunggal tembang garwane wong liya katur njenengan sami album terbaru Budi Wijaya khususipun tim pedhot jalur langit mamine blender mrene put adik gondrong-gondrong sugeng dalu nggih Bapak terbaru juga di sini haus bareng-bareng Budi Wijaya khusus di pedot jalur langit pertemuan dua oke. Masih bersama Budi Wijaya ayo tim pedot jalur langit habiskan seperti dahulu setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri jebol jeru bola spesial tim pedot jalur langit Las Noji sekian lamanya. Terima kasih Mas Jono. Semoga selamanya engkau berada di sisiku, yang lagi tiada lagi sampai hadir nanti selalu berdua. Betapa hati tak bahagia bila kekasih
kasih yang lama ku rindukan, kini dia datang. Monggo Mbak. Datang seperti dahulu, setelah lama meninggalkan diriku, kini sendiri. Tim Pedot Jalur Langit, Budi Wijaya. Ayo Chandra, antena Chandra. Terima kasih Abah Jono. Ayo Dut, Tana Dut. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah sekian lamanya. Asik. Semoga selamanya dia berada di sisiku, tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi, sampai akhir nanti selalu berdua. Betapa hati tak bahagia. Salam Bos Kadir. Kekasih yang lama ku rindukan, kini dia datang. Dia datang seperti dahulu, setelah lama meninggalkan diriku, nyepi sendiri. Husnu. Terima kasih Mami Okta. Terima kasih untuk kru tim Pedot Jalur Langit DKJ Suud. Sembah nuwun. Kutang Jombang Harane Jawa Timur Prakae uga disebut kota beriman, bersih indah menerus dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pondake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kang masih Purwanta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasan. Sembah nuwun abahe. Serta wis dadi Sembah nuwun, Mas. ora lali. Dina minggu ya pancen akeh sing nyatane, pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan. Kena
berjuang ningkatno pembangunan panten maju kutha kabupaten Jombang. Nggih menika kala wau petetan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken kularga Seniwati saking kularga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Mbok bilih wonten kelepat kelanjut ing kirange kula mamiyok ngaturaken samudra ing pangaksami. Yuk wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jip bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiyok taserli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.